Wow, itu ramah madai mbak kimbalan ini. Ini kes ramah madai. Kudu dipecok geleng-gelengan anyar kene iki. Iki wis dedel duel lho anune iki. Apa jenenge gender iki? Apa kok edis ngono ya? Wes, wis wandi penarikku. Yo. Gas. Ora ketak nggo anu ne. Gas. Tak ngaret lagi dan. Over mbok. Mana ora, Mak? Eh tutu-tutono yo. Eh gua gora apa karo erek dorok ya anu. Kayune sing ambruk ya. Ambruk pol. Bro. Ya, Mbak Kimbal, aku terima jadi. Terima jadi alias bersukang dari UI. Neng, apa ho? Tak penek ngono kepiye Mbak Kimbal? Bahaya udah. Kurang banter mu gres teh. Gres. Ya ngono kuwi. Aku ya kecok ngono kuwi Mbak Kimbal. Aduh, tak. So kene sik kok kene. Tingkat ke apa jenis? Kehijauannya ini sih memenuhi ya deh. Tenan ora. Lah kuwi ana kok wis tekan kok. Respek lah aku nggo. Kuwi lho jane ning dhuwur nom-nom. Ora gedhe soalnya aku iso. Gede kaya ngono anu maritmu ki. Oh. Mongko nek pesambi ki pulet lho. Berpengong menan nek kesambi. Lho. Tak iya ta. Wih. Si bes katararite gwi. Dadi wis. Ya tujuanku nggawa anu ki ya iki lho Mbah Kimbal. Wow, wis ora memadai Mbah Kimbal anune iki. Iki wis ora memadai. Kudu dipecok geleng-gelengan anyar kene iki. Iki wis dedel duel lho anune iki. Apa jenenge gender iki? Kok itu sana ya? Yes, wah ada pernah narik tuh. Cek Mbak Kimbal. Kok keneng nih iki kok. Lah mosok kowe wis. Oke. Guys, keneng yo. Lur.
Arena Leni. Eh lah mau kene bakul pakan lho Mbak Kimbul. Apa ning kono jono ki ijo-ijo ge. Hah? Nek liwat wetane dhewe iki tanahno iki jali pacegrek to. Eh, ora eneng nek kuwi. Ya tak gandeng sik. Lah aku tunggu Mbak Kimbul mau. Dule ku lu. Ya Allah. Wah, oh, Mbak Kimpel nekat. Sing ana lho Mbak Kimpel, sing mateng-mateng wae. Ngejo. Anu lho Mbak Kimpel, sing mateng-mateng wae lho. Sing mentara lah dimek. Jane nek gelem nggawa anu Mbak Kimpel. Genter. Lis genter apa? Ondo iki lis. Weh, tak ngepeni anu kok. Ki omoi gitu, kok sapi kita tak sembunyi kan. Gaji Pak Jo ya kita tajam sih. Gaji Pak Jo ya tajam. Ini siapa iki mungkin? Oh, gen aku. Ora sembarangan Mbak Kimbol. Gune sapa? Gune aku le. Sembarangan kowe le melu dine re. Engko ding arek ngapa pulang iki? Ngewangi, cep. Ngewangi len lagi pulang. Aja gelem dik nang kene wae ya ngewangi ya. Tenan lho iki. Lah ya ngewangi tenan lho. Aja gugu. Nang kene wae ngewangi ya to. Ya iya lha rek ngopo nek ra gur ngarit. Alek iki gerak geran unem ta iki gampang entek iki. Tetak lagi siji. Opek dhewe kok. Tetak lagi siji lho ngono. Gah mana. Kuwe. Siji ah. Gede iki. Jeneng iki nek kudu mesti iki. Apa? Gur pirang papah kita gak aku ngramong esak awet. Aku sengoteng-otengan ora gure ngetep. Oh, aku mak pacen erek di. Di eksekusi sana ora pacen iki.
apa ya pakai. Lagi. Ketianu nek kelendang. Burung tedas iki gayane. Matian. Dengan pikiran. Kubon pucuk ngono kuwi sing ngecek koyo telong. Sing terang.